Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kahanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ayo, ayo. Ayo ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendhangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa ning pinggir cungkup. Ku tak gejak siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe Tru nyok tampan ono tiye. Ya Tru aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takone urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora, Cuk? Kepoyo. Awong wedi kok ora kepoyo ora. Doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak.
Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sik to, Gong. Waduh, weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Tinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Lah sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tampa bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari baksa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimut ya. Ngirung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding ding nek ding ding tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Oh. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Nonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe merga diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos Gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no.
engko nek do teko lho sapa iki ngembari wah ana Werkudara ties mudhar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan kok Tru tapi kepikir omongane Bagong niku bener nek kula dadi Baladewa Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu kowe ora usah kuwatir kowe tak nehi kekuatanku kowe tak nehi kesektenku kowe ora iso dilarani ora iso dipateni lho Gong ora iso dilarani ora iso dipateni nantek batrene yes ben nggih kula manut mawon ya manut Bagong manut waduh ganti Werkudara ha iya nglereng iki nglereng ning ati-ati ora kula dadi Prabu Baladewa wis saiki do ngampet-ampekan wah kok benke ya nganti kuning do ngampet-ampekan Bagong ngampet-ampekan tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara nggih titiprane mangan anong paricata mbak lumembak dijambul balu membak lamun mambeng rombak ing samudra hangra sida ora iki ora omong ngenteni lan jupuk wayang oh iya ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas yang gleleng-gleleng wae eman-eman to ya wis Bagong meneng sedakep kok isih omong kowe suruh meneh mawon ya tan samar pamoring sukma sinumaya winayu ing asepi mandi panyuning Sang Antasena ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara Geku kesadulita lit ono kawan Petruk kelawan Bagong wah kere do ngopo iki sowan ana ing negara Ngamarta Petruk karo Bagong timbalana wikadine apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapane Werkudara prayogakna ya Petruk ana kawan Petruk padha rarja sak praptanira ana kawan Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladene dumawahing tawang tawang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe
Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun punta. Bagong. Nan. Padha rarja sak praptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kaliman tabik. Tinebena iki ladune Dumawaing tawang ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sak praptamu. Wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Bagong. Nun. Padha rarja sak praptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon nglus-nglus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gedhe tenane. Celeng ngono ning ngendas ya, Tru. Ya di ngapura, Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Petruk padha rarja sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok padha sak mak peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong padha rarja. Ngenten mandang Baladewa. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggo. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kingken ler mangus kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumel kudem
nyomaratane Janget ngendikanipun Dara Puntadewa Petruk sowanen nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula. Ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kedap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak yo ora ndak mati ngono lho. Bingung. Njo Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Anggere wetenge lara, tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk dit mangkata. Bareng wonten niku terus bapak nggletak meleh glumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel.
Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa kepareng rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Kula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga itungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kose logong kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semono Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati.
ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Drasadewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Najan para Pandhawa menika gandeng Sina Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sina Prabu Darawati menika malih tinggal, merga Sina Darawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa niku isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheni pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Candak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngebote Sina Prabu Darawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndarasedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndarasedewa niku sapa? Ndarasedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Drasadewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Drasadewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Drasadewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak urung ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir kan, iki nang ndek kata-kata sik kowe terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bol kok ora gelem.
Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis ngeleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, kira lahir batin belane bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sareng tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nundukne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyang Raka Prabu Bisir Bathara Kresna. Anane sampean nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo kok iki gayeng iki, Kong. Kono piye kono? Kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Dandimane Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Kong, iki wis dadi lho kene, Kong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Itu ora mlayu lak deplok ndasmu. Mudar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggap piye to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati kae aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan.
Yo. Cek yo. Boleh gua arung karuan gayenge. Oh iya dong ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe lantas malam-malam bakal tak puntung. Wani kalau Baladewa Sing tawet dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesanan Sandara Langit. Wis ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Pamenane terkate ayo jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng prisa critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mula yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nekula maring adhawuh undutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti nek nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pandhara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus.
wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki ngomong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ngodombeni ro ngemplek ra wis mudyar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyon tambah pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagana. Nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya sing ati-ati kono. Sakyana patih undanging Prawadya Bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Semadung dawuh wonten paridamel menapa Driwatuga Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tombo. Yo Gatotkaca ndak tombo. Wong Prabu ingkang putra ing Jangkar Pingpun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tombo. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tombo. Pakdi aku ngaturke bekti katur ya Pakdi. Yo Antasena tak tombo. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tombo. Wonten paridamel menapa Driwatuga Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakdi? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta 1 Petruk 2 Bagong
ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangka Dempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangka Dempel, kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mendolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakdi. Sebabe apa kok nganti Pakdi dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangka Dempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuh wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Sedewa kuwi bener. Lho Majelis Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndarawati ya Siwa Ndawaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja.
Kok Kakang Garwaca Kakang Antarja kok mentolo karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentolo. Mergo Kakang Gatut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garwaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentolo karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki ya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatumi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora ming nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara, ora sang gagas Antasena. Petruk Bagong dundur kene. Dimas. Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Nggih. Ora mung kosongan. Ora kaya jek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kok ya. Wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapa Jodipati Kang. Yo Dimas.
suwi, Gong. Ha? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Oh. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ate ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Ya metu Cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas, sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara. Bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho, nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae.
Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab apa kowe? Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Aku Ndara Werkudara banter banget nendhangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewalang-walang Wala dewa ya nesu itu ambil ngapa terus apike awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi antro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono, Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa ning pinggir cungkup. Ku tak gejek siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Tru, nyok tampan ono dia. Iya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takone urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora, Tru? Kepoyo. Awang wedi kon ora kepoyo ora. Oh, doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Oh, doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong. Weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Ha sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Lah kula
nundung Pak Cilik Sdewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sdewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamuslimba Sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani Karang Rama merga Rama undung Darasedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari baksa kula wonten Kanjeng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimut ya. Irung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding ding nek ding ding tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Wih diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Nonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tapi pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara to. Ha iya. Gleleng iki aku. Gleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denge ya. Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Titiprani mangan anong Paricata Mbak Lumembak. Dijambon. Mbak Lumembak lamun mambeng erombak ing samudra hangra. Sida ora iki. Ora omong. Ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suruh meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok madhes iki? Werkudara ini aramara dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, nunggu sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa, Truk.
Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak dudukan kene, Gong. Nah, rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Nek gedhe sithik iso ora? Iso niming cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Niming cendhek. Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bupun Jodimati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrepot aku. Aku moh ajane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omong pahitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Oh mingso sapa saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu kang bakal ndrakulake mungsuhe kepapan kakek iki kontese. Sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dengkul. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Oh ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Uleh, dalah kae apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Menungso lah tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku malah menungso tatanan kembali Maranata mati. Setyaki wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mung aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa
perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu ning klambi. Nyokot e. Koko Prabu kula aturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Truk yo salen yo. Musik to. Men ngene iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wikatine yen ngambil pustaka Jamus kuwi masa teng wigati kinarya tumbal wadali Brajandara ing taman Pagebluk. Lah kok Siadius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah apa to kowe? Kandhane ngayal senengane kowe ngarani karo aku Setyaki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, meneng aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer jengkolmu mlonsot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane, Truk. Nek ora mati, Sing penting ora mati. Ha iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel.
Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke pisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun prayitna, baina tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Lima Sada mau sapa? Wujude ya kowe kersa kowe rata. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kapok ora kowe. Diomongi ngeyel. Wong nek muni nduk pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali ning Mandura wae. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Lima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar.
ayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika godhang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah tegese ora tau diucapake mung ginebeng ana jroning batin ginebeng ana jroning ati. Oh ngoten iya mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa wong bapak niku wong sekeng bapak niku wong ora duwe bapak niku wong melarat bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang Sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, para kawan.